bin Syu'ban ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in summa ila jami'il ulama'i amin alladzina ballaghu nabiyana bisyu'un ila rudi min usulihim wa furu'ihim wa khususan la wasmanabad wa khususan sunabad rarawahul muslimin wa muslimatul mu'minin wa minat susanabaina wa umahatina wa jidadina jadadina syara'ul magharib wa bariq wa khususan al-ta'ana lazini alamana wa sasari sya'ulillah ya Allah wa lahul fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli qala subhanaka la ilma lana illa wa 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil 'azim salatan taftahu lana biha abwabar ridha taysir tughliqu ya anna abwab asyarri wa ta'sir takunu lana biha waliyya wa nasira anta waliyuna maulana ni'mal maula wa ni'man nasir walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah sore hari ini di hari yang ke-15 separuh bulan dari bulan suci Ramadan. Sore hari ini Allah masih berikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian. Kembali kita masih diberi istiqomah oleh Allah di setiap hari mengikuti kegiatan serambi Ramadan di setiap pukul 4 sampai pukul 5 sore hari. Dan perlu diketahui juga kegiatan kita sore hari ini juga masih dengan setia ikut disebar luaskan secara langsung oleh Radio Syiar Masjid Agung Sunan Ampel, Radio Ampel Delta Surabaya. Bagi siapapun di antara keluarga kita, saudara kita, kawan kita, kenalan kita yang tidak bisa hadir secara langsung seperti kita pada sore hari ini, juga bisa mengikuti lewat siaran Radio Ampel Delta Surabaya. Karena itu mudah-mudahan semuanya yang mengikuti kajian sore hari ini, semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, dua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga-tetangga kita, kenalan-kenalan kita, dan siapa saja yang punya dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin, Allahumma amin. Kemudian masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, membimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhai oleh Allah. Semoga diiringi selalu dilimpahi barokah-barokah dari para ulianya, serta semoga kelak kita juga diberikan izin oleh Allah untuk bisa menerima syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berikan oleh Allah tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, berikan keluarga sakinah mawaddah rahmah, diberikan keturunan yang soleh dan solehah, berikan pemimpin yang adil dan bijaksana. Negeri kita semoga dijadikan Allah negeri yang aman, tenang, tentram, makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga
akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khotimah dengan lantunan kalimat la Muhammadur Rasulullah alaihi salam. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah anabana bihi wa bi ulumi wa bi asrihi wa bi darajatihi bidarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan qala dawu sapa Syekh Ali Maksum Sahih wadzal kitab rahimahu muga-muga melasihu ing Syekh sapa Allah taala Gusti Allah taala. Dawune Syekh wa min hadza lan iku setengah saking iki keterangan aidon kalimane yatabayanu utawi ana dawuh yatabayanu dadi jelas dadi pertelo apa anna adada sak temene wilangane salat tarawih iku laisa ora ana apa adat bilangan iku qasiron kang kecendhek alas samanir rakaati ing atase 8 pira-pira rakaat. Dari keterangan ini jelas bahwasanya bilangan atau jumlah rakaat sholat tarawih itu tidak ada yang 8 rakaat. Karena yang 8 rakaat itu kan dikerjakan di masjid, sisanya dikerjakan di 12 rakaat di rumah. Jadi semuanya ya 20. Di sini justru yang tidak mengikuti sunnah Nabi itu ya bukan kita yang 20. Orang yang sholat 8 rakaat itu yang tidak mencontoh Rasul. Rasulullah tidak pernah sholat tarawih 8 rakaat. Rasul itu 20 rakaat, terdiri dari 8 di masjid, yang 12 rakaat dikerjakan di rumah. Alatikan sholat sinten Kanjeng Nabi. Ing 8 rakaat Nabi enggak pernah sholat tarawih itu 8 rakaat. Ini dengarkan hadisnya sahih. Lah itu yang memakai dalil dasar riwayat Imam Bukhari Nyai Aisyah menceritakan Nabi itu tidak pernah sholat malam lebih dari 11 rakaat. Itu di luar pembahasan tarawih. Hadis itu salah menempatkan. Orang-orang yang memakai dalil itu sholat tarawih berarti 11 rakaat itu 8 tarawih 3 witir. Itu salah. Imam Bukhari ini mboten memasukkan hadis itu pada bab sholat tarawih. Imam Al-Bukhari itu memasukkan hadis ini pada bab sholat witir. Witir itu sedikitnya 1 rakaat, paling banyak 11. Ya bener aja Nabi gak tahu sembahyang lebih teko sholat. Niku duduk tarawih Pak D, ya. Niku sembahyang gak ada hubungannya. Nah, mereka yang dipakai dalilnya kan dalil ini yang 8 rakaat. Coba dimohon buka mana itu ini kitab Sahih Bukhari. Hadis itu bukan ditaruh di bab sholat tarawih, itu ditaruh di bab sholat witir. Nabi tidak pernah sholat tarawih 8 rakaat. Bidalili annahum lawan dalil sak temene para sahabat
iku kanu ana sapa sahabat iku yukamiluna nyempurnaaken sapa sahabat ing salat tarawih ibu yutihim ing dalem pira-pira omahe sahabat. Jadi mari Kanjeng Nabi kapundhut, salat ini tetap berjalan. Di masa Sayyidina Abu Bakar tetap berjalan 8 rakaat di masjid, 12 rakaat di rumah. Dan di masa Khalifah Sayyidina Umar permulaan awal-awal ini masih berjalan. Kemudian dirubah sama Sayyidina Umar 20 rakaat dikerjakan semuanya di masjid. Karena ini ada unsur syiar, yang kedua karena ini memakmurkan meramaikan masjid. Jadi Sayyidina Umar itu di awal-awal kekhalifahannya tetap memakai 8-12. Nanti 8-12. 8 di rumah, 12, 8 di masjid, 12 di rumah. Kemudian Sayyidina Umar ini melihat kok kurang sip ya, wong niku padha sembayang dhewe. Ana sing sembayang grupe jatah, ono grupe keliling, ono grup. Kan kayak sarung nang masjid sembayange jamaah dhewe-dhewe, ono sing sembayang dhewe, ono sing jamaah dhewe-dhewe. Akhirnya Sayyidina Umar iki ngumpulaken para sahabat sing alim-alim dijak rembukan. Ya apa enake? Enake didadekno siji ae. Salat sing wedok ono sing imami dhewe, sing lanang ono sing imami dhewe. Itu akhirnya ya berjalan sampai seperti ini. Jamaah lanang bareng kabeh sak masjid, kalau dhewe-dhewe. 20 rakaat nang jero Mas. Kalau 8 nang omah, 8 nang masjid, 12 nang niku mulai zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya dikritik waktu niku. Ya, Umar, ente iki pakai cara-cara baru ini bid'ah ini. Dikritik ya. Jawab Sayyidina Umar, nikmatil bid'ah hadi. Saapi-api bid'ah yo iki sing tak gawe. Wis sakarep kon melok gamel. Iki bid'ah sing paling niki ijtihate Sayyidina Umar. Kenapa Sayyidina Umar menganggap ini saapi-api? Karena di sini ada unsur syiar. Nek dikerja nang masjid kan syiarnya tok nopo lho bengi bulan Ramadan itu jadi rame-rame. Ojo turu-turuan tok. Nah, terus di dalam masjid niku ada unsur memakmurkan masjid. Waqat bayana lan teman-teman wis jelasaken. Jadi Nabi enggak pernah nggih salat tarawih 8 rakaat itu mboten pernah. Jadi sing 8 rakaat itu berarti sing bid'ah. Sing 20 rakaat niku itu tidak lampahi Rasul. Ojo diwala-wali senengane memutar balikkan fakta saja. Waqat bayana kesane dalile niku dipaksa. Kadang wis milih 8 nggih tidak keliru dalile dipaksa-paksa. Itu sebetulnya tidak menempatkan sesuatu pada tempatnya. Wong niku dalil-dalil dasari banyak ditunjang dengan hadis-hadis yang lain. Kalau 11 rakaat itu yang dimaksud di situ adalah tentang sholat witir. Ini ono hadis liya sing memperkuat hadis ini. Faqad bayana lan teman-teman wis jelasaken apa fi'lu Umar, penggaweane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jelasaken anna adada ing sak temene wilangane salat tarawih iku isruna 20 rakaat. Hal ini juga diperkuat oleh penjelasan dan yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu tarawih 20 rakaat. Haitsu anau ing dalem sekirane setuhune Sayyidina Umar iku jamaah ngumpulaken sapa Sayyidina Umar anasa ing menungso akhiran ana ing dalem akhir jabatane. Dadi nek awal-awal jabatan niku isih apa gawe komposisi 8-12. Setelah berlanjut lama di akhir-akhir masa jabatan beliau semuanya 20 rakaat dikerjakan di masjid. Ala hadzal adadi ing atase ikilah bilangan 20 rakaat fil masjid kabeh dikerjano nang masjid.
Ternyata semua sahabat ya nggak ada yang menentang, mendukung, nggak ada yang berselisih. Wawafaqahu lan padha nyocoki ing Umar sapa as-sahabatu sahabat liyane ala dzalika ing atase mengkono isruna rakaatan. Sahabat yang lain tidak ada yang menyangka, membantah, hanya setuju. Walau yujad, begitu juga Sayyidina Utsman khalifah setelah Sayyidina Umar, niku mendukung ndak merubah lewat pernyataan Sayyidina Utsman, muga-muga Gusti Allah jembarno kuburane Umar, madamno kuburane Umar, kaya Umar wis madamno masjid-masjid kita kelawan ngedekno salat niku dungane Sayyidina Utsman kangge Sayyidina Umar. Gara-gara jasa Sayyidina Umar nih masjid nek Ramadan serem. Serem lah. Rame. Iki tarawih kan bareng sampai saat ini Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Ini mulai kano Sayyidina Umar lah. Nang omah kabeh iki dhewe-dhewe gak karu-karuan sembayang. Ya walam yujad lan ora temu sapa mukhalifun wong kang melayani mimma saking wong badau kang ing dalem sakwise sahabat, begitupun juga setelah zaman sahabat berakhir. Walaupun zaman tabi'in itu juga tidak ada yang menentang. Minal khulafai saking golongan pira-pira khalifah ar-rasyidina kang oleh pituduh kabeh. Wastamaru lan padha tetep sapa sahabat yusalluna kali padha salat sapa sahabat ing salat tarawih jamaatan kali berjamaah isrina kelawan 20 apane rakaatan rakaate. Dadi para sahabat kabeh nglakoni tarawih berjamaah. Jadi contoh Kanjeng Nabi jamaah. Salat tarawih 20. Namun komposisinya saja beda, 8 di masjid, 12 karena apa? Alasannya Nabi sayang pada umatnya. Apa niku kuwatir aku iki lek tak terusno kabeh nang masjid, engko dadine wong diwajibno aku susah. Wis tak delok arek-arek iki yo awal-awal tok buktine saiki yo tambah KTT Ramadane tambah serem masjidnya kok tambah serem. Tambah maju lah itu apa diwajibno ya apa tambah. Ya barisane gak tambah kok tambah maju. Waqat kolan lan teman-teman wis ngendika sinten Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah niki kan lampahe sahabat. Lah Kanjeng Nabi ana apa? Kita digenten ngeloki para sahabat. Nah, alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin dalil. Sampeyan melok 8 wae Kanjeng Nabi ngaji sinten mentala. Ka ono Nabi 8 niku. Tarawih sedaya kali dosa lho sekabat kabeh lho kopat rombo. Sampeyan 8 melok sapa? Aku lho timbangane isih kadung nopo. Kadung 8 ya wis nek ngono. Ana boti sinmu timbangane bener. Wis kadung iku apa? Ajane gak ono burung kadung lek burung mati. Waqat qalalan teman-teman dawuh sinten Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum netepono sira kabeh bisunnati kelawan netepi sunnaku. Sunnatil khulafa'i lan tidak lampahi para khalifah-khalifahku. Ar-rasyidina kang padha pinter-pinter kabeh al-mahdiyina kang oleh kang den dudono kabeh. Ar-rasyidina kang oleh pituduh kabeh al-mahdiyina tur kang den dudono kabeh. Adu nyokoto sira kabeh alaiya ing atase sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin bin nawajidi kelawan pira-pira untu. Untuk paham itu gigi gram. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa Abu Dawud.
Ziyadatun utawi ana tambahan minal fakiri saking al fakir sahib hadal kitab. Iku qala nabiyyu dawu qala nabi. Qala dawu sinten an nabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iktadu padha manuta sira kabeh bila daini kelawan wong loro min ba'di kang saking sakwise sedo ingsun. Abi Bakrin rupane Sayyidina Abu Bakar wa Umar lan Sayyidina Umar bin Khattab. Ere elokono ya sakwise aku mati sing kudu kon turut iki lur. Abu Bakar turuten, Umar turut. Niku Kanjeng Nabi bisa turune Nah, sampean gak nurut Sayyidina Umar berarti. Gak nurut Sayyidina Umar, gak nurut Rasul. Sayyidina Umar piro trawe? Jangan wis kuat. Apa jenenge rekal ae jane jalukno. Dalile siji, tapi yang bener. Iki dikupas tuntas ngono wis. Ono sing bener. Min ba'di saking sakwise itu Nabi Bakrin wa Umar rawu ngriwayataken penuh ing hadis sapa Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal wa Tirmidzi lan wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah ziyadatun utawi iki kono tambahan minal fakiri saking al fakir sahib hadal kitab wasakolan nekaaken riwayatin ing pira-pira riwayat apa anna Umar wasakolan wis teko riwayatin ing pira-pira riwayat apa anna Umar sedune Sayyidina Umar iku amaro merintah sapa Sayyidina Umar iku Ubayyun bin Ka'ab wa Tamiman ad-Dari lan Tamim ad-Dari yakumani kale padha ngimami sapa Ubayyun bin Ka'ab lan Tamim ad-Dari binasi kelan menungso bi isrina kelan 20 apane rakaate ada keterangan lagi Sayyidina Umar membentuk imam tarawih sing dipilih loro. Imam tarawih niki sepanjang Sayyidina Umar lha wonten. Tarawih iki 20 rakaat. Wong sing dikongkon dipilih imam niki Ubayyun bin Ka'ab kali Tamim ad-Dari. Nah, ini tarawih 20 rakaat yang beliau. Waqat rawan lan teman-teman riwayataken sapa Al-Baihaqi Imam Al-Baihaqi isnadin lan nganggo sanad sahih kang sahih annahum instunin nas iku kanu ana sapa nas iku yakumuna padha nglakoni salat tarawih sapa nas ala ahli Umar ing atase zamane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bi isrina kelawan 20 apane rakaate tapi riwayatin lan iku kesebut ing dalam siji riwayat bisalasin wa isrina utai nganggo dawuh bisalasin wa isrin siji riwayat pakai kalimat salat di zaman Sayyidina Umar 23 rakaat. Nah, 23 rakaat itu terdiri dari 20 tarawih 3 bisalasin wa isrin wa ala ahli Utsmana lan wong-wong padha ngedekno salat tarawih ing atas zamane Sayyidina Utsman wa Ali lan Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma kamislihi kaya sepadane ahdi Umar. Nah, orang-orang sepeninggal Sayyidina Umar yang menjalankan salat tarawih seperti yang dikerjakan Sayyidina Umar. Ini ku zaman Khalifah Sayyidina Utsman, Khalifah Sayyidina Ali itu semuanya 20 rakaat. Nah, ya kok jengkel ae. Elo sapa sih kok? Wis angel wis ini. Wa bi riwayatin lan iku tetep dalam sisi riwayat. Pasara mongko dadi apa tindakane Sayyidina Utsman lan Ali iku ijma'an dadi kesepakatane ulama. Akhire kompak papat iki berarti. Abu Bakar,
Umar, Utsman, sepakat. Semuanya nggak ada yang merubah. Wes pun kuat, 20 pun nggak usah mama, clear ya, iya, clear. Yes, mari karya tusi, clear ya, seger. Tapi aja hati sore-sore ini boleh mari buka. Wabi riwayatin, anak aliyan layana dawu anak aliyan. Saat temene Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iku kana ana sapa Sayyidina Ali. Iku ya ngimami sapa Sayyidina Ali ing nas. Isrina kelawan 20 apane rakaat. Wa yutiru lan gawe witir, salat witir sapa Ali bisa lasin ka 3 rakaat. Sayyidina Ali tarawih Ramadhane ya 20 rakaat witir 3. Wes lah seperti saat yang kita lakukan ini pun. Ini yang dijalankan di zaman sekarang sahabat sudah. Zaman Kanjeng Nabi boten, zaman Nabi itu komposisinya 8 di masjid, 12 di rumah. Komposisi mulai 20 semuanya di masjid ini mulai Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar di awal-awal pemerintahannya sama seperti Kanjeng Nabi. Waqat su'ila sumakola nuli kari-kari dawuh sapa Asy-Syaikh Syekh Ali Maksum rahimahullah. Syekh Ali Maksum sahih buatal kitab juga memberikan keterangan tambahan waqat su'ila. Lan teman-teman nate den takoni sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah amma saking barang fa'alahu kang wis agawe ing mah sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Hanifah pernah ditanya oleh seseorang tentang perkara yang diperbuat oleh Sayyidina Umar. Faqala mongko ngendika sapa Abu Hanifah at-tarawih utawi salat tarawih iku sunnatun hukumi sunnah muakkadatun kang den kukuaken apa sunnah. Jadi salat tarawih niku hukumi sunnah muakkad. Sunnah muakkad ini berarti kalau tidak dikerjakan orang yang meninggalkannya terkena hukum makruh. Alai sunnah ghairu muakkad, kalau tidak mengerjakan boten kena makruh. Karena apa? Muakkad itu sudah hampir mendekati wajib. Sampai kena hukum makruh itu hendaknya harus diperhatikan. Jangan sampai ditinggalkan. Malam yatakarraju lan orang ngetokaken ing tidak lampahi sapa Umar Sayyidina Umar. Mintil qali nafsi saking awake Sayyidina saking arah-arahe awak dhewe ne Sayyidina Umar. Walam yakun lan ora ana sapa Sayyidina Umar ing dalem fi'lihi tidak lampahi salat tarawih niku iku muktadian wa kang bid'ah. Abu Hanifah ditanya tentang yang dilakukan Sayyidina Umar tentang salat tarawih 20. Sayyidina Umar nglakoni kaya ngono iku duduk kanggo awake dhewe. Semua demi kemaslahatan umat. Cek kumpul dari siji, cek bareng, masjid iku cek rame, agama iki cek napa? Sebab Umar itu duduk wong bid'ah. Walam yakmur lan ora ngongkon sapa Umar kelawan nyontoh kelakuane ila an aslik kecuali duwe dasar ila an aslik kecuali saking dasar ladai kang ono kersane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar boten ngongkon ae rek lakonono, boten ngawur. Kabeh niku ono dasare. Wa adin lan sangka mangsa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam boten ngawur rek kabeh niku boten wani gawe-gawe dhewe.
Sahabat menemani kayak gitu. Sayyidina Umar niku gawe 20 rakaat itu ya semuanya berasal dari Rasulullah 8 rakaat dikerjakan di masjid, 8 rakaat. Apa buktinya? Di dalam rumah itu terdengar suara orang yang beraktivitas. Begitu juga sahabat-sahabat yang lain. Ketika pulang dari masjid mereka itu melanjutkan sholat tarawihnya 12 rakaat di rumah. Ini kesaksian dari para sahabat-sahabat yang lain. Jadi di rumah itu bukannya diem, tidak, ada kegiatan. Ini ku melanjut. Nah sahabat melanjutno kok iso ero kaya ngoten. Nek gak sapa sing ngongkon? Rasulullah. Ziyadatun utawi iki kono tambahan. Walakot sana lan teman-teman gawe sunnah. Hai kelakuan sapa Umar Sayyidina Umar. Hadza iki salat tarawih 20. Wajama'a lan ngumpulaken. Dadekno berjamaah sapa Umar. Ana saing menungso. Ala Ubayyid bin Ka'ab. Imami ing atase Ubayyid bin Ka'ab. Wasalla mongko salat sapa Sayyidina Umar. Ha ing salat tarawih. Jamaatan ale berjamaah. Wasahabatu tai sahabat iku mutawafiruna wong kang padha nyempurnakno kabeh termasuk sahabat-sahabat yang lain mendukung. Wasahabatu mutawafiruna termasuk sing mendukung minhum iku setengah saking sahabat sing mutawafirun Utsman tai sahabat Utsman wa Ali lan Sayyidina Ali wa Ibnu Mas'ud wal Abbas wa Ibnu lan putrane Sayyidina Abbas wa Talha wa Zubair wa Mu'ad wa Ubayyun wa ghairuhum lan liyane kabeh niku minal Utsman wa Ali wa Ibnu Mas'ud ila akhiri minal muhajirin sang sahabat muhajirin wal ansori lan sahabat ansor radhiyallahu anhum ridani sallallahu Gusti Allah andung saking sahabat muhajirin wal ansor ajmaina yos kabehane iku cepuaket yo sahabat kabeh 20 kabeh. Wis gak mungkin ini menyelisih Rasulullah, gak mungkin. Karena sudah nopo lebih dari saiki wong 3 sahabat mau kuat pisan. Dan iki sampe ini akeh ono 1 juta ini. Wama rodda lan ora nolak alai ngatasi Sayyidina Umar. Sapa wae tunggung siji minum saking sahabat balsa adu balik podo nulungi podo belo bantu sapa sahabat kabeh ing Sayyidina Umar wafaku lan podo nyocoki sapa sahabat kabeh ing Sayyidina Umar wa amaru lan podo ngongkon sapa sahabat-sahabat kabeh bidalika kelawan nyuntuk Lilu Umar sahabat kabeh bantu Sayyidina Umar nyocoki Sayyidina Umar gak ono sing bantah ya wong-wong liya dikokon nyuntuk pekerjaane Sayyidina Umar. Wanakno lagi kita ini wanakno tawi kita ma'asyira ahli sunnah wal jamaah golongane ahli sunnah wal jamaah iku nattabi'uhum manut kita ing para sahabat wanak tadilan manut kita bim kelawan sahabat. Tuh, kita ini manut sahabat nglakoni 20 nang masjid kabeh. Nggih. Anake Kanjeng Nabi 8 nang omah niku karena ada alasan-alasan tertentu. Nabi takut diwajibkan. Nah, setelah Nabi tidak ada kan tidak ada wakil lagi yang turun. Wis aman nih ini pakem. Hukumnya pancet akan berubah akhirnya dikerjakan di masjid kan gitu aja kok repotnya. Udah. Nah kita ini melok sahabat. Lah sahabat melok sahabat itu perintahe Rasul. Allah dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashabi utawi pira-pira sahabat ingsun iku kan nujumi kaya pira-pira lentang. Ya ayyihim kelawan bine ashabi iktadaitu manuto sira kabeh ihtadaitu mongko oleh pituduh sira kabeh
Rek yo sekabat-sekabatku kabeh iku kaya lentang-lentang. Sapa ae sing kon eloki awakmu kabeh bakal oleh hidayah. Ini dawuh Nabi kok kon ngeloki sekabat. Kok kon ngeloki khulafaur rasyidin. Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair. Sumakola tuli kari-kari dawuh sinten Asy-Syaikhu Syekh Ali Maksum. Naam, yo bener. Salat tarawih iku 20 rakaat. Zidaten tambahi apa biya salat tarawih di ahdi Umar bin Abdul Aziz ing dalam zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Wa di zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz apa maneh 36 rakaat. Sampe melu iku ae apa-apa. Sing males-males iki. Oh, kok ono 20 pilih sing 8 kok. Nek tarawih tok ya aku melok tonggo sebelah. Nek liyane melok sampean. Tarawih jale 8. Bahwa utai Umar bin Abdul Aziz idaka indal nalikane nambahi salat tarawih. Iku alal Madinah di ono negara Madinah. Pajilat mongko den dadekno apa salat tarawih. Sitan ing 6 masalah sinal 30. Apane rakaat. Jadi ana sing berpendapat 36 rakaat niku di zaman Khalifah Umar bin Abdul, tapi niku hanya 1-2. Yang mayoritas ulama niku mayoritas sahabat 20 rakaat. Walakin kan tetapi ini ono apa al-qasdu sejo min hadis ziyadati sang ikilah nambahi iku musawata ahli Makkah madani penduduk Mekah bil fadli ing dalem oleh keutamaane li anau iki alasane beliau menjelaskan apa sih tarawihku nang Madinah iki tak gawe 36 sebabnya cek banding ganjarane kaya ambek wong Mekah nggih. Wong Mekah ndukun ana Ka'bah sembayang ambek lho Ka'bah lah sampean nang Madinah kan gak ono. Bil fadli li annahu ono setune ahli Mekah. Iku kanu ana sapa ahli Mekah. Iku yatubuna tawaf sapa ahli Mekah. Bil baiti ana Baitullah ba'da kulli arba'i raka'atin. Ing dalem sakwise saben-saben petang rakaat marotan tawaf kelawan saambalan lho Mekah niku. Mari tarawih oleh petang rakaat muter tawaf. Mari lu sembahyang mana? Ya Allah, ini aja nih. Ramadan itu istimewa. Sampai hari normal ningali Ramadan teng haram itu semarak teman. Rame. Saniki kan saking lagi nopo pandemi. Ziyadatul iki saben petang rakaat tawaf bisa. Ai ba'da kulli taslimata ini ing dalam sakwise saben-saben rom salaman. Iku tawaf. Tawaf niku ping 7 lho nggih. Bayangkan. Zaman biyen sepi rek saiki tawaf. Wayang ya, ilu-ilan. Itu mari sembahyang mana? Oleh petang rakaat, rong rakaat salam tawaf sampai 20. Nah, untuk menimbangi hal seperti itu sebagai gantinya kita nggak tawaf, salat tarawih ditambahi dari 36. Ngoten iki Umar bin Abdul Aziz cek teman-teman akeh KCI. Paroan mongko duwe pendapat atau duwe pertimbangan sapa Umar bin Abdul Aziz ayu sholiya ing ento salat sapa Umar bin Abdul Aziz bahwa kali utai Umar bin Abdul Aziz ina idin ing dalem nalikane mongso ngimami ina idin ing dalem nalikane iki mongso iku ya umum ngimami sapa Umar bin Abdul Aziz anasa ing menungso badala kulli tawafin kali dadi gantine saben-saben tawaf arba rakaatin kelaing petang rakaat editas limata ini kelawan rom salaman. Jadi ada yang berpendapat salat tarawih itu 36 rakaat. Itu pendapat atau yang dikerjakan oleh Khalifah Umar bin Abdul. Jangan keturunannya
Karena alasannya ini demi mengimbangi nopo rutinitasnya wong Mekah. Wong Mekah kok terawih ambek ngono, kita gak boleh ketinggalan apa. Artinya ibadah terawih ini pun sebetulnya bebas sama terawih pirang-pirang rakaat monggo. Ini fadilah. Ya, ini kan sudah memasuki separuh hari yang ke-15. Sebentar lagi malam 6. Dan ini menunjukkan kita ini umurnya Ramadan ini sudah semakin menipis, dilungkas. Sampai artinya mempengno. Itu sudah disyaratkan oleh Nabi. Sampai dikongkon mempeng sampai sholat witir niku disunnahno muakkad satu-satunya. Sholat witir yang disunahkan kunut itu hanya apabila dikerjakan di dalam bulan Ramadan. Di luar Ramadan tidak ada witir kunut. Sama ini bendino lah witir sama kunut kalau sunatan. Tapi nek Ramadan ini itu disunahkan kunut. Untuk urusan kenapa kok di sepertiga di separuh yang terakhir ini pendapat mayoritas. Madzhab Syafi'i itu ada dua pendapat. Ada sebagian kecil yang disunahkan kunut witir itu sejak awal Ramadan, sejak awal Ramadan itu madzhab Syafi'i ya. Tapi kalau si masyhur kunutnya itu di separuh yang terakhir. Ini ku kalau si kuat. Tapi anda orang si kunut sejak tanggal Ramadan 1 itu nggih. Mari terawih, mari witir si kunut gak apa-apa niku si madzhab Syafi'i ini. Nggih. Tapi nggih boten masyhur. Dia zaman rame ketemu goblok-goblok dulu, repot. Wah sesat gitu, sesat. Padahal itu nih madhab Syafi'i, tidak pati, cuma gak masyhur, gak sepiro akeh, sing akeh pendapate. Niku nopo separuh agar niku sing nopo. Jadi ayo pengingin sapa sing belum terawih malam 16. Iku turune Kanjeng Nabi kata bahwa ulau bara'atan minan nari, bara'atan najati minan nar, wa bara'atan dukhuli fil jannah. Allah akan berikan kamu dua keselamatan, dua kebebasan. Satu bebas selamat dari api neraka, dua bebas masuk ke dalam surga. Itu kalau nanti mau terawih. Besok malam 17 malam nuzulul Quran, kalau bisa katakan Quran satu kali minimal ya maksimal monggo nek sampean sedina paling 100 sampean khatamno. Jadi nek saged nggih khatamno Quran nek iso sebagai hormat hari diturunkannya Al-Quran secara menyeluruh, secara global sekali. Didukno teko Lauh Mahfuz tenggene Baitul Izzah, langit dunia. Kemudian diturunkan secara berangsur dalam kurun waktu kurang lebih 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Nah, jadi peringatan 17 Ramadan itu nuzul Quran. Itu Quran didukno teko Lauh Mahfuz tenggene Baitul Izzah secara global keseluruh 30 juz. Ada 114 surat 114 surat 6.666 ayat. Terus huruf yang nanti lah sak juta 17.000 huruf. Mulai gak tau ngitung, iku mek tulisane ngoten. Muga-muga ono sing gelem ngitung. Kok tak tukono kopi, bener apa enggak? 1.017.000 huruf Quran. Iki nek gelem tarawih malam 17 malam nuzul Quran, yukta misla sawabil anbiya. Dia akan diberikan pahala seperti pahala seluruh para nabi. Pokok tambah tetean tambah gede woy ya. Tambah gede, dikai tetap seger warasnya. Sehat, diparing jembar rezekine, lancar, boten halang. Poso saged nutup, tarawih nutup, khatam Qur'ane tambah akeh. Nek durung khatam besok
Muga pun bareng kali Allah, amin Allahumma amin. Ziyadatan Allah alam bisa. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi ya Rabbi bil mustafa al-ma qasidana arja'inni min amali Allahumma maghfiratuka awsa min dunubi wa rahmatuka arja'inni min amali Zidna ilman nafi'a wa jami'an Bikal mublikin wa ibadikal sholihin wa alika abika jma'in Wa aminna ya Allah min zidna bil ma'ya wal mamat ya من عذاب القبر ومن الفحشاء إلى البر يوم الدين ومن عذاب النار اغفر لنا ولوالدينا وشهيدنا وارحمنا وربنا الصغار واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا اللهم اجعلنا في رمضان هذه السنة نصيبا من رحمتك الواسعة برحمتك وبارك لنا في الموت وفيما بعد الموت وبارك لنا في الموت وفيما بعد الموت وبارك لنا في الموت وفيما بعد الموت بحرمة شهر رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الصريح بركات يا شغل الله لنا يا الله ولهم الفاتحة